niku. Langgar kedulan HP. Ngaji-ngaji boleh. Walah, niku kok ana perkembangan awak iki. Hah? Durasi. Rokokan sik, Rek. Oh iya iki uri iki asupane. Iya, Pak. Nyumet aku, Rek. Oh iya, Rek. Nek rokokan sik cek tenang. Gak rokokan iki. Nyanyi besok enak, Dim. Lah kok Rek kamu gak ono ta kok? Gak ono Kang. Iki cuk Rek. Oh, paceng ngono. Karo aku. Gak ngerokok kok itu Kang Mas aku nih. Iya. Yo, bar iki. Kasih baterai. Bali. Walah. Iki. Keren bocor rek. Ya apa? Masa aku nggak ikut? Wah. Wah, mau ulang kayak gini aneh. Karena aku aja enak ya. Cur, preman wingi kon. Cuk yo opo nasib kuwi? Melaku wis. Yakin pasti suamiku. Hei, anak sih. Lo hari iki rek. Arek wingi gini. Iya rek. Hei, arek wingi iki rek. Nang di pedamu, Mana aku? bocor Mas. Bocor. Ya, arek wingi iki. Si. Kon ngopo kon iki? Ayo joleki kabeh. Ngopo kon iki? Rapasan. Kon ngopo iki? Rapasan wis kabeh. Jukono kabeh. Podolan iki. Ngopo ngono iki? Ngono opo ngono? Ngopo kon iki? Ngopo kon iki? Pernah gak kena ta kon iki? Kon mari tuku gak bayar yo? Karo, Mas. Ngaku. Kak. Oh, keleletan kon ngomong, temen. Mari kita temen. Ayo ngombe sik kon. Pon. Aku iki lapo maneh sih, Mas. Aku. Podolan iki. Kon penaku nyanyi kon liwat. Ya iki arek. Iki. Cek ngombe tambah kenaken kon. Ya kenakan, Pak. Kenaken kon ngene wae. Sok kenal. Nggo apa kon iki? Lho, apa mbok tutupi ku? Manuk, Mas. Sing temen kon. Manuk. Ojo keleletan lo jangan ngono. Sumpah manuk, Mas. Bukan. Ayo ngaku kon, opo iki? Temen opo sing Manuk, Mas. Ojo, Mas. Bukan. Cengkelan ae. Bukan. Ojo, Mas. Iki manuk kuwi. Ayo. Bukan. Bukan lambene rek. Ojo bantai kon tak kandhani ya. Iki rapu iki masalahe, ojo bantai kon. Iki masalahe manukku pisan. Si temen nek kemana temen tak kon niku? Manuk, Mas. Cowili Mas isin. Ojo wili. Ono apa cilik? Kok mendul ngono lho? Iya. Oh menggol. Lah mendul. Ngaceng iki. Gak iki. Ngaceng. Isin Mas, iki manukku Mas. Nek ben Wadah padha lanange ae. nek ben jowo kate manuk maneng lah anakku. Wis ojo kate bantah. Ojo Mas. Ojo kate bantah. Cok orang gede lho gak sungkan tau. Gorene Serem sih Mas Beni. Karena sing cilik aku ta yo apa sih? Ojo ya kayak ngomong kon. Ayo nanti buka ngonane. Nanti buka.
ngajeng arek iki mang rek. Mantap manuk, sumpah manuk. Kon ket mau manuk-manuk ae, bukaan. Kon wis ono prener serem kok sing bantah kon iki. Aku izin Mas. Kon sik kapok ae santap. Mas, izin Mas aku Mas. Buka iku. Koncoku iki kadang ngamuk minggir kon. Cilik dawa, Dik. Ojo Mas, manuk temen, tak kandhani manuk. Bukaan. Manuk. Aku tak huri sing nosok Gak milih Mas. Lho, Gak milih wong gak kemen iki. apa jadi tosok karo kon? Apa njok tak tosok kiwa tengen kon? Manuke pelintiran rek. Ojo Mas, mate engko. Gak mungsrut Mas. Rene, tokno. Ojo Mas, kandhane ojo. Kon gak nyelote ndikku iki ta? Kayak melarim Mak. Mas, toko paspor iki rek. Yo, pari. Nek emak ya teko paspor. Duh. Hari iki apa ya? Ojo sini-sini koncoku kon. Sate ae apa di sate. Ojo. Bisa dikor daging. Iya yo, kok apa dadi sate kikil? Iya, gak apa-apa. Kok dia kon di sate koncoku iki. Yo tak sikil ta kon. Konco dikikil temen ta kon Ojo Mas. Aku suwe. Gak olahraga aku iki. Ojo. Bantai res Yan. Kan tak gak iki. Iki ngono to. Kau lho, syuting di Syuting karo kamera iki. Yo, Kamera ngene. Ake bukaan, mau menurut aku tak buka. Ojo, Mas. Ojo. Iki ate goblok ya. Iki dibuka. Iya. Ate goblok ya aku cari syuting ayo. Ojo. Ayo. Wes yo tak bukano yo. Temen lo yo, temen yo tak bukano yo. Yo tak bukano. Cok loro kabeh. Iku lho gak buka. Ini cepetan sih. Ayo bukan. Delok kene. Lho iku manuke. Lho alah. Manuk ta iku mang. Kon lah apa gak ngomong mulai. Aku iku wis ngomong mulai mang, Mas. Iki manuk. Awal ngomong manuk kewa. Lah kok benggol mang tak kira manuk. Manukku cilik lho. Gak jelas kon mangiku. Lek barangmu cilik anjene. Iki cilik Ngomong gak. Wis percaya. Kandhane manuk yo, encene komplotan manuk. Oh, manuk. Manuk. Jadi kelakur. Preman kandhane manuk-manuk ngereken. Oh, manuk. Ngomong apa nih orang? Ini balik. Balik, esok wis. Ya Allah, lapo maning. Sing gak puas ae ta. Cek kene kon. Mana? Oh, emang rupane ngomong gak enak. Tak rungok-rungokno teko kono kon nang ngoceh. Kuping pena sing rada kongslet. Aku mang lho ngomong, "Walah nggih wis, nggih ngene to." Aku krungune manang kono enak-enak ngomong barar. Kon ngomong jarene aku kok manuk. Gak. Salah denger sampe. Apa di kuping kuwi mang Yesus kono. Kon. Ya wis, sama ya Mas. Ya. Aki nanya kre. Pegel Mas aku penantem. Hei. Yo le.